TV bisa lak kelarisen to. Iku lek prei sesasi ngono lho ya. Lagi asene iso adem ngono kuwi. Lho Pak, aku sumuken nggo tekan Solo ngawi asene mati lho Pak. Ngono iki apa ya nun sewu lek kok niati tirakat. Iya. Wah, calone kuwi dadi sinden bintang ngono kuwi. Terus piye Pak? Sakbes iki tirakat kabeh. Lho, saiki wis penak. Biyen ki ora enek bis ngangge AC, ora enek Kaya dadi. Dasare ya bocah ya cantik, ayu, iya. Tur apa kuwi bocah iki nyenengake mergo apa? Lek disawang ki marai tentrem mergo dheke kebak esem guyu. Iya. Pancen karaktere bocah kuwi lek disawang nyenengake. Syukur ndok dasare ya mripate ya blalak-blalak. Ayo. Nanti kaya mata kirik. Mboten ya Allah Pak. Jenengan kok napa mirsani kula ayam tentremi nek mirsani Bu Kesi napa mboten ayam tentrem? Kok jenengan ngarani ngoten? Kowe iki tak lem apik-apik kenapa dadak nyangkut-nyangkut Bu Kesi iki nyapa? Mboten lah jenengan ki kok genit-genit maksudnya kok mengumpul-ngumpulke apa ya Pak bahasanya ya? Apa? Kayak itu loh kayak nggodani saya di depan istrinya kok berani gitu. Kok sik to dasarku ya siji sampean iki lak rombongan Madangkara. Iya. Lek ngelem karo rombongane dhewe iki lak ya malah apik. Lah lek ngelem karo sinden liya Madangkara, lah kuwi sing bahaya ning kono kuwi. Oh, jenengan nate to? Nate to jenengan Nyapa? ngelem-ngelem sinden anu rombongan jopo ngoten lak nate. Loh, ngene ketika mereka menjadi bintang tamu neng kene ya tak lem. Mosok nek bintang tamu teko sinden kon jaba tak lelek-elek ya ora mungkin to nong ngono kuwi. Terus sampean ya pun aku dhewe pamane karo Pak Like dilem meneh lak ya sah-sah ae. Nggih Pak Lik. Aku iki Pak Likmu ora. Kowe iki ponakanku. Nggih. Ponakan butuh-butuh dadi. Kok ngoten. Bu Kesi pripun Bu ngoten iku Bu? Tenang wae, Nduk, ora apa-apa. Ngene iki bapakmu lek ning panggung ngene iki wis statuse tak liarke kok, Nduk. Diangkrek padane kewan aku malan. Mbok aja ngono bukan sih karo bojo iso diliarke ora. Ben marem atine. Ngono kira derek sumanding karo sinden nom-nom ayu-ayu iso ndawake umure ngono lho, Nduk. Iso awet enom. Ben gak apa-apa, Nduk. Bapakmu panjen tak iyem-iyem tak lemok-lemokke atine awake maksude. Oh, ngoten. Nek cedhak sinden ayu ndawakne umur ngoten nggih, Bu. Ana, Nduk. Ya, saiki ngene lho, Nduk. Wong lanang kuwi to ora bakal bosen nyawang telung perkara. Lek ora percaya takok bapak-bapak. Siji nyawang apa kuwi banyu bening sing mili saka gunung nang isor grojok-grojok ngene seneng. Ping pindho nyawang tanduran sing ijo royo-royo. Wong lanang ora bakal bosen ping telu nyawang wong wedok ayu. Dene bapakmu nyawang kowe ayu kok ora tertarik, kudu dipriksakne. Nggih napa mboten bapak-bapak? Ora mung aku tok sing tertarik. Mbah No iki nyawang sinden kok ora tertarik ya harus dipresakne Mbah No kae. Pancen kodrate iki kaya ngono kuwi. Mula ngono lho, Nong. Lah sampeyan tak lem apane karo Bu Kesi nyatane ya diberi lampu hijau kaya ngono kuwi ya piye caramu ngene ngimbangi ngono kuwi ngono. Ya, terima kasih ya Pak Lek Yoyo kun tadi. Lah nyeluk dikompleti lho Pak Lek aja nganti lek ngono tok lho. Lek nggih Pak Lek, bapak cilik nggih Pak Lek. Pak Lek niku bapak cilik nggih. Bapak cilik bener. Oh, jenengan cilik. Berarti jenengan cilik. Ora mesti. Ngono ditakokne. Mboten lah kan kepanjangannya itu. Nang aja nakal-nakal. Lek kowe iki wilayah rahasia lho, Nong. Aja mbok takoki ning kene. Tak jewer kupingmu kowe. Pertanyaane bener lho Bu Kesi. Dek iki lak negesne bocah saiki sosok lak ora ngerti. Nah, niku. Kok iso diundang Pak Lek iki apa? Oh, Ya iya, bener, Dek. bapak cilik. Kok diundang Pak D iki apa? Mergo ya bapak gede. Aku iki bapak cilik, aku pancen cilik. Nggih. Pengen kok gedene apa piye? Ayo. Atiku iki lho ngono lho. Kaya. Awas lho. Awas, tekan ngomah tak jewer engko. Gayamu nang kene kaya kondel mergone aku adoh kene teng omah mengkeret tenan. Leres bapak ibu pancen lek teng omah kula gawean kula isa-isa kali nimba. Ayo. Coba cahayu genduk Nimas Ayu niwang niwang. Kamu yang niwang ya? Mboten niwong Pak. Niku panggilan lama sudah jangan dipanggil pakai itu.
Ya wis, ayo Ndut, nembang Ndut. Ayo. Dibawani dikompliti men sing lenggah ki do seneng. Wah, tenan kok nom wah awakmu. Saya dadi iki calon iki sinden Madangkara iki bakal dadi bintang ngindeni sapa-sapa kaya Mbak Birgita. Saiki ning Madangkara iki dhewe wis rapati eksis ning kene. Nggih niku Dek Pak. wis ning Data sakjane Pak niku. Ayo. Nah nggih sakniki ngoten niku. Heeh, ora apa-apa ngono pancen ya kudu berkembang ngono kuwi aja mangker meneng kene. Dadi calone ya engko Birgita ki ya terbang jadi bintang, awakmu dadi bintang, Umi dadi bintang, genah Mbak Diajeng bintang. Dadi sinden kuwi kari Bukesi karo Mbak Lia tok akhire iso. Karo Mbak Tutik, ayo telu kuwi rantek-entek. Ayo. Dibawane kae Bapak tau nuliske to kae, apa kae Asmarandono apa-apa? Nggih niku Pak. Aturna karo Mbah No. Ya, Mbah Parno. Ya. Nah, jaranan dangdut kreasi Ya Nduk, dibacotake sak ramban dangdut kedua jaranke. Ayo, Winong Nawangse. Oke, yuk. Apik, tepuk tangan Bapak Ibu. Wah, elak tenan. Kapan bocah iki lek olahraga yen ora ngene? Nyatane saiki wis arang-arang dhek olahraga. Jane ndek mben nggih nata awake rekake ya olahraga barang. Apa enang jenenge apa jenenge? Ngejim, ayo. Anggere ngejim gawe kaos metetet putih kae. Katoke tayet kenceng kae. Sepatune kiwa kabeh. Ayo. Elok tenan pancen saiki iki sinden dadi hal yang terpenting ning pagelaran wayang. Oh, tenan. Mula ya Winong tak openi tenan. Karepe piye tak turuti, pengen piye ya aku manut. Ya, Umi njaluk apa tak turuti. Nek sing njaluk apa-apa Birgita ora tak turuti saiki. Ayo. Ayo. Mulai bedal dhek saiki. Mulai wani karo dalang dhek. Ayo.
Ayo. Ya saya ganti Birgita Ayu men nembang iki sing paling sinden paling cantas ning Madangkara ya iki. Jane ya bocahe ya ayu, bocahe ya resik, suarane ya apik, njogete ya apik. Ya mung karo wong lanang gampang nyelatu iki lho. Mula pacare ora tau awet solan salin. Oh ta Bir, ngono ta Bir? Aku ya pancen ngakoni Pak nek pacarku iki akeh. Wis ngono ae netizen nonlokne aku ora. Ya aja muteng ngono kowe ora ngono kowe. Panjen perjalanan hidup ngono kuwi ya Bir ya. Iya Pak, aman. Aman. Sing penting pacaran oleh gonta-ganti ning penting ora ndobel lho Bir. Lah betul Pak, sebenarnya siji setia gemati ya toh Pak? Heeh, wong jenengmu lak Birgita Ayu Setiani to. Lah. Nek nganti ora setia karo wong lanang lah ya kuwatir aku. Lah jelas. Ngadeg to coba kaya apa. Dedeke kaya apa. Ini sinden Madangkara yang postur tubuhnya paling tinggi ya iki. Kayak iki 165. Dur men toh Pak, 160 tok ya. 60 to? Heeh Pak. Oh lek dihitung kok jinjitmu sandal lah ya Oh tadi. iya, nek karo sendal jinjite 165. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyenengne Pak, penontonnya kathah, rame sangat. Nyenengne. Suaramu kaya bledek ngerti ora? Lah aku semangat Pak, semangat penontonnya banyak. Kene kangen kali jenengan, pirang-pirang dino kan kula kan mboten nderek jenengan to Pak. Piye? Kangen kalih jenengan, pirang-pirang dino mboten nderek jenengan. Iya. Sing kangen ora mung kowe tok, sak rombongan iki kangen kabeh. Ngawut e ora. Nek kangen terus arep ngopo? Ya aku pengen matur Pak, jenengan iki dalang to Pak. Niki bermayang mbok sing sembodo Pak. Maksudmu apa? Mbok sing sembodo ngene iki mbok bar iki sindane ditraktir ngono Pak, tekone soto, aja sarapan-sarapan dhewe. Senengane sarapan dhewe. Dalange cetil Bapak Ibu saestu niki, kula niku sindane pirang-pirang taun ya lalah, dijak sarapan ora tau. Aku ngedekne Birgita iki guwetun nang malian. Lah ki wong semene kabeh lho ngajeni aku lho diapure soto lho ora iki lho. Saestu niki Bapak Ibu kala wingi bibar tanggapan wayangan tanggal 7 tanggal tahun Karanganyar. Kula kan dipenging aja mulih sik to Bir jagongan riyen. Jagongan Pak nganti jam 4 subuh. Terus Pak Yoyo wis ya aku tak sarapan kok ya gak ngajak aku lho Pak. Gumun aku janjine cuwetil ya. Kowe ngerti sebabe apa kowe ora tak jajan soto? Lah napa Pak? Tak takoni, lek iso jawab engko tak jajan soto ning Girin wis. Nan ya. Bedane apa soto karo Siti? Ayo. Soto iki duduhe kuning, nek Siti sing gawe soto. Ora iso, kowe ora iso jawab arep mangan soto ora. Nek soto apa Pak? Mine putih nek Siti? Aduh dijawab dhewe. Lucunan penontonnya lho Pak tuwas jenengan iki. Apa? Lucunan penontonnya tuwas jenengan. Ora kuwi jawabane ora kuwi. Kleru Pak sian. Kleru ora ngono kuwi. Kleru Pak, piye to Pak lek marahi sing bener lho Pak? Apa Pak? Nah, ya lek ngene lho, lek masalah panganane aja kuwatir. Bir kuwi njaluk apa sesuk kowe bareng ning mobilku. Ya Pak, Kowe soalnya njaluk mangan apa bukesi ben bareng truk piye? iya, Ayo Pak. esuk. Tak matur Pak, iki tak matur. Bisa asene mati neh Pak. Tulung tuh kok no bis. Kowe ora ngerti kuwi bisa lak kelarisen to. Iku lek prei sesasi ngono lho ya. Lagi asene iso adem ngono kuwi. Lho Pak, aku sumukan nggo tekan Solo Ngawi asene mati lho Pak, Pak Jan. Ngono iki apa ya nun sewu lek kok niati tirakat. Iya. Wah, calone kuwi dadi sinden bintang ngono kuwi. Terus piye Pak? Sak bis iki tirakat kabeh. Lho, saiki wis penak. Biyen iki ora enek bis ngangge AC, ora enek ngono kuwi. Ya lah. Ora ngger metu kok apa bis ngono nang nggen pondokane sing nanggap ngene. Raine solar tok biyen. Saiki wis penak. Ireng kabeh kaya ngono kuwi. Heeh. Benjing tanggal 16 kan teng Surabaya to Pak. Apa? Gelem gak gelem AC-ne kudu nyala Pak. Pokoknya ganti bis, nek gak gelem aku bareng mobilnya sampean. Aku gelem anggar kowe melu tenan. Heh? Tanggal 16 melu tenan. Sampai. Wong ora melu ngatur-ngatur ora. Ya kan ya aku mulyane para yoga-yoga iki, Pak. Oh iya, apik kuwi, Oh yoga-yoga tak tumpake bis pariwisata kaya Rosalia ngono kuwi. Wis sangar Pak. Khusus kowe ambulan kowe kok.
Jahat Pak, Pak. Ayo, Sio-sio to, Pak. Ora, aku ngene mergo seneng karo awakmu. Mergo awakmu berkarakter. Pancen tak bentuk Madangkara sindene duwe karakter dhewe-dhewe. Lek Umi ki alus, lek si Winong ya ngono kuwi manja-manja, ngono kuwi centil dia, ngono kuwi. Nek aku apa, Pak? Manja-manja karo lalen dhek kuwi. Lek awakmu kan tas-tas ngono kuwi. Ora Pak, jare netizen aku iki kemayu gatelan ngono kuwi lho Pak, aku iki Pak. Gampang gatel ya dikukur, gampang. Lah ya aku ya gumun gatelan kondi ora tau gatel bareng. Nah, iya. Ning jenenge netizen iki lak ya raja, wis ngucap apa wis bene Bir Jarno. Lah nggih. Kula nggih ajenge matur Pak, ini kan perkembangan wayang kulit nggih to Pak. Perkembangan wayang kulit kan ada adegan, ada Pak, saya baca sinden itu harus gini Pak, sekarang itu perkembangannya sinden harus bisa banyol, harus bisa nyanyi-nyanyi lagu terkini. Jadi ampun di paido nggih Bapak Ibu nggih. Niki namung hiburan panggung gitu. Aku ya kudu ngomongi Pak generasi selanjutnya ini ben ngerti ngono lho Pak. Generasi apa sini? Gen Z, Gen Z, Gen Alpha. Anak-anak to, Gen Alpha jenengan ra ngerti to mesti? Apa Maret to? Oh, dudu. Apa Midi? Aku ngerti nih nggih blonjo tok. Ya wis ngono kuwi pancen kudu apik. Jadi menjadilah penonton atau netizen yang bisa mengapresiasi secara positif. Jangan merendahkan, jangan membanding-bandingkan. Mari kita junjung bersama adalah ini adalah kasanah budaya milik kita bersama. Lah, tepuk tangan. Jangan nyeneng nih Pak. Kayak garing jajak deh, tepuk tangan. Nembang Bir, ayo Bir. Nggih. Iki mau ana sing ngersake selendang biru saka Bulurah piye? Gendang biru napa gubuk asmara, Pak? Lek gubuk asmara sing ngersakne Mbah No. Ya aku ya milih Mbah Noe lho, Pak, ben disawer kaya Umi, Pak. Nggih, Pak. Lambene ora. Gubuk asmara? Nggih, gubuk asmara kemawon. Iya. Ning upamane Mbah No ora nyawer sampean ya aja gelo lho ya. Wis maringi akeh karo Umi mau sana. Ya tak dongakne Pak ben disawer. Mbah No, mugi-mugi panjenengan kathah rezeki nggih, Mbah. Panjang yuswanipun, nggih to sehat. Lah biasane ngeten iki Pak, lurah-lurah niku nek kula dongakne niku langsung nyawer, Pak. Lah iki lho, Pak. Nggih. Matur nuwun, Mbah. Mbak. Gubuk, oke. Tuh 50.000. Wah, lambene sinden gampang entukne dhuwit. Ayo. Pancane Madangkara, sinden Madangkara terkenal sinden pengemis. Yo, lek ngono diaturake gubuk asmara. Dikumpliti lek ngono. Ayo. Ayo, monggo para pengemis. Ayo. Nah, iki lek sing nembang awakmu pas iki. Ayo, kayane gubuk ae yo. Nyingkar nyingkur Grubyak. wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen kemutan lelampahan kang kawuri tresna tulus nadyaning gubuk asmara Elok bareng nembang suarane ya halus, ya apik. Kaya ngono. Pancen ya bocah ki duwe karakter dhewe-dhewe pancen. Iya, wis elok. Yo bacotno men rena penggalihe Mbah No, Bir. Ayo diaturake. nggih Pak. Nggih. Gubuk asmara. Yuk, dados. Awake dhewe kleru, awake dhewe dosa. Iya, coba. Ya coba kaya apa Umi Afifah.
Jumeneng nduk Umi Afifah. Ayo. Bocah tak temu mbiyen iki isih kelas 2 SMP ya Om ya. Nggih, kelas kalih, Pak. 2 SMP jan wah sak ungkus kae sak kucing kae sian. Ayo. Ning suarane ngedap-ngedapi ya nembang kudang kuning kuwi. Satemah iso gegerne pentas, gegerne panggung. Akhirnya tak daku dadi anakku, tak boyong sekolah ana SMKI Surakarta. Jurusan karawitan alhamdulillah 3 tahun lulus. Ya, Nggih. Badut saiki kuliah ana ISI Surakarta. Semester pira, Nduk? Semester gangsal, Pak. Wis 5 iki. Nggih. Ora kok wis 5, Nduk. 5 pembawaan bar kuwi semester 6, 7, 8 kondur kanthi gendong bayi. Ampun to, Pak. Gelar sarjana seni ngono lho, Nduk. Gelar sarjana. Amin, pangestunipun, Pak. Ora bakal bocah saiki iki ngono kuwi. Ora bakal kecelakaan. Wis pinter-pinter bocah saiki. Ya ngono kuwi. Heeh. Yo aturna coba kaya apa caping gunung pamundhute Mbah No, men rena penggalian, Nduk. Pangkur caping gunung. Umi Afifah. Yo. Saben bengi nyawa Jembleng iki, Mas. Nggih to, Mbok Adem. yen memajang mong karo janur Tak kudange Mbah No. Ayo. Ngono Om, sing ngendel Om, ayo. tak kudange Mbah No. Alhamdulillah, Mbah No langsung iya. Mumpung mbokmu Kasmini wis bobok. Urung kok tirakat kok ya. Ya Nduk. Kembang wae weton gunung Palarke Om. Nyelani rumiyin. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak Petruk kula Bumince. Badhe nyumbang gending caping gunung. Kalian selendang sutra kuning. Ngapunten niki nembe kewaos Bumince pancen tasih lenggah. Malam mriki duet kemawon ngalih Mbak Umi Hafifah mriki mboten napa-napa. Tasih lenggah ora Nduk, Bumince. Monggo Bu. Tesih kok Pak. Ah nggih, mriki Bumince. Bumince apik menasmane. Iki anggota dewan saka PDI Perjuangan. Nggih. Sugeng dalu Bumince. Sugeng dalu Pak Yoyo. Waduh le akrab. Pundi daleme? Daleme kula tanggane Bu Sanggem almarhum. Bu Sanggem sinden. Almarhum iki. Oh, pundi niku? Larangan.
Nun? Larangan. Nglarangan. Wah, nggih. Ki mriki teben apa cerak niki, Pak? Telak. Celak nggih. Nitih napa? Kali bapake mau. Lah bapake teng pundi niki? Njawi. Bapake teng Jawi Odo punten nembe gara-gara kula aturaken nembe Pak kula waca. Yoyo, kula nggih ngapunten. Ah nggih. Kene. Mang duet nang wonten kalih. Nenten kirangane lepate nyuwun ngapunten. Ah mboten. Iki Sami-sami kula Bu. anu Pak, kula gadah batinan nggih to. Napa? Griya kula batin. Mengke mawi Pak Yoyo teng celak mriki, kula badhe nyumbang lagu. Oh, Niki pun ngoten. kula laksanani, kula matur suwun jenengan Nggih. sekali. Jenengan lek batin kleru niku. Lah pripun? Kudune lek sak wayah-wayah duwe rejeki badhe nanggap Pak Yoyo ngono Lah kuwi. lah wong bapak kula niku gaene macul lho, Pak. Hah? Gaene macul niku. Gaene niki sing gadah dalem niki. Oh, Mbah No. Nggih. Oh, alah. Kuline Pak No niku. Oh, Sing nggih, nanggap nggih. jenengan niku nggih atok ing pundi ya, Pak? Beh, aku nawakne malah diseneni ora. Saged ningali kula pun alhamdulillah. Nggih pun, nyun ngapunten. Sir kuwi promosi malah diunek-unekne ae. Boten. Kula Kene namung ibu sajaran, Kang Pak. Macul gaglek renek omah kok nanggap wayang karepe pito, Pak. Lah pami alhamdulillah pami kula saged nanggap nggih boten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa. Ning ampun maido utawa nyepeleke wong Macul lho. Boten. Wong Macul niku walah temenanan. Kaya Mbah Non niku asline lak nggih tani Macul, nyatani Sombrewu kados mekaten. Kula niki tukang macul. Nggih. Macul bojo kula dadi papat sakniki. Nggih. Lah iya ngono kuwi.